Halo lur, balik nang channel ku lur, ngantok kawe. Aku dino iki gak dhewe antu, dibatur. Sopo iki lur? Ngantok ori lur, pake teko ke perantauan. Dadi TKW. Perkenal lo dirimu. Ya wis lur, halo, jenengku ngantok ori, aku lagi teko ke perantauan iki. Kongone kono lo, negara aduh. Dadi konoan TKW lur yang ini lur. Lo, gak video bareng aja? Kita dulu bang lo, di YouTube. Ya, wah kaiso aku, kaiso web video, kalau mulai, balik aku, balik je, guys, hati. Halo lur, balik nih channelku Anto KW. Piye kabarmu? Ape, Jos, tentunya Jos nanti. Oke lur, tidak terasa kita sudah memasuki bulan puasa, alias bulan suci Ramadan. Suci bersih Ramadan ya Ramadan bukannya suci mantanmu iku lho dudu iku yang sering nyakiti awakmu iku dudu. Nah ngomong ulan poso iki utawa ulan suci Ramadan iki ya iku ulan sing paling ditunggu-tunggu masyarakat neng belahan dunia lah lur. Kenapa kok ngono? Soalnya ulan iki sangat-sangat spesial daripada ulan-ulan biasa utawa ulan-ulan sebelumnya. Kenapa kok ngono? Soalnya neng ulan poso iki akeh kegiatan sing ngoga ono ning ulan-ulan biasa nih lur. Contohnya ngabuburit, buka bersama, sahur, taraweh, dan lain-lain. Buka puasa, sahur, ya ono lur ning ulan-ulan biasa. Tapi gak begitu seru. Seru pas ning ulan-ulan poso. Ulan biasa iku ya biasa wae mesti soale piye lho, suasanane beda lur. Berbicara soal buka puasa, ada istilah bukber bagi kalangan milenial alias cah nom-nom menunggu lah lur. Apa itu bukber? Ya itu singkatan lur, buka bersama. Bersama sopo kadang yo, bersama konco kerja, alumni konco kerja, konco sekolah, alumni konco sekolah. Terus bersama gendaan alias pacarmu, gebetanmu, selingkuhanmu, iso go mantanmu. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok suwi tenan ngangkate? Cek ngebu ya. Ngebu ya. Kok yang to, wis mantan kok. Kok sayang yang mantan asan. Piye ya? Kok yang meneh to? Oke, bro. Lur. Nah, ngono. Kok ayo buka bersama? Ayo buka bersama. Ya. Papa. Kok kok ya siap oke titik ya titik tabarannya mau ya iya oke okay. Oke assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mantan aja buku bersama entah tapi balian ini. Ya wis lor, aku gak kakek ngomong meneh, langsung nih intinya wayo. Berbicara soal ulan poso alias bulan suci Ramadan, akeh hal-hal sing harus kita persiapkan dan kita perhatikan. Nah, nih video ini aku bakal ngeki tutorial alias cara-carane menyambut atau menghadapi bulan suci Ramadan alias ulan poso. Apa wae sing harus kita perhatikan dan kita persiapkan. Di antara nih, siji, niat. Segala hal atau tindakan apapun iku pasti disertai niat. Oga kok nglakoni poso tok lho sing gawe niat. Kabeh kudu gawe niat. Ah, teh awakmu niat tapi setengah-setengah yo gak ngarep dadi. Kafdol istilahnya. Ngerti Abdul? Dudu Abdul sing ngerebut mantanmu iku lho lur. Duh, wes nggak dilalekno wae, aja mantan gue pikir ikulan poso, ngureling gue lo, karo Gusti Allah, ulan poso, eling-eling mantan wae, wes kue dek melu poso, sedino, lake mangan, tambah kuru gue ngiling-ngiling mantan wae, wes nggak dilalekno. Nah, ngomong soal niat lur, awak dhewe nglakoni poso iku, kadang ya ono niat buruk dan niat baik. Kadang awak dhewe iku lakoni poso duwe niat buruk. Contohnya, awan dhewe melu poso ujung-ujunge ben oleh pujian sapa-sapa tangga kanca ndak anem ben dipuji-puji ngono kuwi salah aja dilakoni
niat poso ya poso, kanggo sapa Gusti Allah, kanggo awakmu dhewe. Ngono kuwi ya tinggalno, aja ngono rapek ngono kuwi lur. Terus sing niat baik ya lakoni poso iki gawe kebaikan awake dhewe karo nyedak karo Gusti Allah ben awake dhewe luwih apik meneh ngono. Ora kok poso diketok-ketokno wayahe salat subuh update status, wayahe traweh update status, buka wayahe sahur, panganan dipotoni kabeh. Yo mbok niat pamer, yo mbok niat apa ngono kuwi yo sakjane aja lur. Biasa wae to, aja diketok-ketokno nek melu poso. Iya, iya kowe melu poso. Wis to, ben kowe karo Gusti apa wae sing ro. Gak usah dipamer-pamero, diketok-ketok. Yo, kongono omongan kuwi iki. Aja mungguyang-guyu to. Tabok sandal tambanan. Nah, sing nomor loro, persiapan. Awakmu kudu nggih persiapan jasmani ataupun rohani gawe ngadepi lan poso iki. Apa wae kuwi, yo gak roh aku. Wong kebutuhane wong iku beda-beda. Yo, pokoke kebutuhanmu sing paling penting, sing kudu mbok siapno iku apa wae pas gawe poso, iku siapno. Nah, nek persiapanku simpel lur. Iki contone, saya tak celokno sik antuk ori mau. Hei, tok, antuk ori. Tolong jupono persiapanku gawe poso mau. Ambi. Ame joy ku lho. Ame joy iki. Yo kuwi. Iki lho. Nah, iki lho persiapanku lho. Siji, paling penting apa? Sikat gigi. Lan poso itu paling penting lho. Awakmu nek gak sikatan ya, ambune bau. Aku itu dinyai adikku ae ngono kok. Padahal aku bendino ya sikatan. Nah, iki sikat gigi. Loro. Sabun lur, sabun. Awakmu iku kudu resian. Sabunan nek adus. Ketelu iki apa iki? Odol, tepi odol. Alias iku lho. Pasta gigi. Nah, iki paling penting gawe aku. Liyane ya wis urusan guri lur. Iki persiapanku. Mbok nek persiapanmu apa? Gak ngerti aku nek disiapo. Terus sing nomor 3, tetap tenang dan kuasai keadaan. Dalam menghadapi ulang poso iki ya mancen ya piye ya, kan beda karo ulang-ulang liyane lah, ya aja kaget. Ya pokoknya awakmu tetap tenang dan kuasai keadaan. Iki cuma bulan puasa lur, tutu bulan madu. Jadi ini awakmu itu tenang-tenang wae ya. Terus yang nomor 4, jaga mata, jaga hati. Jangan sampai ternodai. Hey bro, ini loh. Apa? Ini loh. Pakai ini. Apa lagi? Nah, gawe apa lagi? Sikat sampai sabun umban. Nah, iya, sikat sampai sabun umban. Wih, gawe ngerti beribadmu karo hatimu itu lho. Dan tidak ternodai. Muawur, wih. Diawur, wih, lor. Iki sikat karo sabun umban ini. Dikon ngerti ya, wak, ben tidak ternodai jari ini. Masukku lor, iya. Jaga mata, jaga hati, jangan sampai ternodai kuwi. Ora kok ngono, cah mau kuwi cah. Wowo alias gemblung lho. Eng lakoni poso iku yo, mripate atine kudu dijogo, aja sampai rusak. Ngono maksudku, sing biasane duwe kebiasaan buruk utawa jelek nek dilereni, kaya to seneng rasane wong selingkuh. Terus yang paling penting sing senengane ndelok-ndelok film sing ora-ora kuwi nek dilereni nek dihapus aja mbok simpen wae poso-poso gawe dosa. Terus sing nomor 5, jaga pola makan saat melakukan puasa. Menjaga pola makan saat puasa iki sangat penting lur, aja kok disepelekno. Pokoke ulang poso iki pola makane diatur, aja diawur yo. Tak anjurno ulang poso iki
mangan panganan sing ora aneh-aneh, sing ora pedes, sing ora kecut, mbok pokoke sing biasa-biasa wae, tan sewajare wae. Nek iso perbanyak mangan panganan sing mengandung zat besi dan berserat lur ben sehat. Yo, neh, sepo neh? Iki lho, tak iki meneh. Tak sing ora-ora neh. Ning isor kene. Sopo neh iki? Gawe apa iki? Palu mbek anduk iki. Nah iya, palu mbek anduk kuwi panganan gawe buka mbek sahur. Jaremu mangan buka mbek sahur kudu mengandung zat besi. Ayo gawe iku lak sehat. Diawur meneh. Aku lho dikei palu ambek anduk. Jarene kon mangan buka mbek sahur ben sehat. Jarene mengandung zat besi karo berserat tinggi. Astagfirullah, sekolah nondi le cah kowe. Maksudku lho mengandung zat besi dan berserat tinggi. Kuwi dudu kok sahur mbek buka mangan palu mbek anduk. Mosok buka mbek sahur kon mangan palu mbek anduk. Ora masuk akal blas aku iki sekolah nanti ya Allah. Wis. Terus sing keenam, hindari hal-hal yang tidak diperbolehkan saat puasa. Pokoke lur yo, hindari hal-hal yang dilarang saat melakukan puasa. Contone rasan-rasan alias gibah. Iki hal kecil lur, tapi gak oleh. Sing senengane rasa-rasan utawa gibah kuwi dilereni. Yo nek dilereni pokoke aja mau terus-terus wae. Terus ono meh makanan yang harus dihindari saat bulan puasa. Akeh contone lur, contone yo aja kakek mangan pedes, berminyak, aja taranku. Terus nek iso aja sampai mangan mie, hindari mie lur. Iki ono beberapa macam mie yang harus dihindari saat melakukan puasa. Moga rapik. Siji, mikir ngeres setiap saat. Loro, mimi susune kucing. Aja lur, engko kena buka mbek sahur nah mimi susune kucing aja. Terus yang ketelu, mileh-mileh klambi tapi ramok tuku kuwi aja. Kowe engko dumengi wong lungset klambine mau pilah-pilah tapi ramok tuku, aja lakoni kuwi. Terus yang nomor 4, mikir bojone hubung. Kuwi kepengin dipentung mbek bojone. Kuwi yo aja lakoni lur, ra oleh. Sing paling penting nomor 5. Misahno hubungane wong. Kuwi aja lakoni, ora apik, dosane gedhe lur yo. Wis sampe kene wae videone, pokoke yo aja bosen-bosen masih aku karo omonganku sing ora jelas sing niki. Pokoke nek golek channel sing kawe-kawe murah dan meriah dan menghibur Anda, yo antuk kawe. Wis ngono wae lur yo. Sampai jumpa.